tresno ya tresno mas, tapi kudu modal kerja. Wis wani nembung anaknya wong tuwa kuwi wani ngayani sak kabehane. Pak ya ngono to mas, yes bro. Sekar Jagat Audio. Apa kudu kaya ngene, sesandingan karo kowe, salah sithik tok soni tok lungani, ra tau mikir atiku. Urip kuwi butuh kerja, rapi ora mung modal tresno. Aku kerja lembar aja padake wong nganggur, bendino hamera ujo. Percaya mbok paido ora apa-apa. Ayo sabariku ingaran mustikaning lagu, namono aja nuruti sifat egomu. Sampurane aku yen ra dadi atimu, luwih ajur diriku tanpa dirimu. Yes bro, Sekar Jagat Audio. Asik. Duh Kang Mas kula sampun ngerti, sampun ngerti usahamu kanggo bukti. Mbok aja nasu-nasu mangko iso ilang bagusmu. Yen kula nasu amarga sayang padaku, urip kuwi butuh kerja, rapi ora mung modal tresno. Aku kerja lembar aja padake wong nganggur, bendino HP ra ujo.
nuruti